Kalau tadi sudah cewek, sekarang gilirannya sing cowok, sing lanang ya. Ayo sini Ajis. Ayo Jis sama kamu. 1 2 3 4 5 wis kabeh. Ayo. Ayo iya 5. Ayo kabeh. Ayo Jis, jangan munggah Jis. Ayo Mas Ajis. Ya. Ayo Mas Ajis. Temennya diajak ke atas panggung. Ya kamu kaos hitam sini. Ya kaos hitam sama Ajis. Terus pakai bandu kamu. Nah sini ayo. Ya ayo sini. Ada? Ayo Jis, sini Jis, pinter ayo. Ayo sini. Mas Ajis. Gimana ini Mas Ajis, mau naik nggak? Ayo Jis. Ayo Mas Ajis naik dong. Nah ayo sama teman-teman Oh gak wani, tak kira be wani. Ya sing wani-wani wae ora apa-apa. Saya goblok gak maksa ya. Yang penting happy dan bersukaria ya. Ntar siapa yang mau joget lagi? Sing cewek ae ning ngono, temannya Bilqis ya. Temannya Bilqis. Saya minta 1 2 3 ya sini. 1 2 3. Ayo naik sini. Ayo yang cewek. Ya, ayo sini sayang. Ya, ayo sini. Ayo gak apa-apa wis. Iya. Wis ayo sini. kok kene. Ayo nggak apa-apa di sini Mbak Cantik. Ya. Ayo Mbak. 1 2 3 4 nggak apa-apa, kamu juga. Ayo. Biar ada dokumentasi bersama dengan Lensa Production ya. Nanti disurvei, siapa tahu nanti kalau lomba kamu dapat juara ya. Cewek pinter-pinter sing cowok gak wani blas. Sing cowok malu-malu. Ya. Hati-hati sayang. 1 2 3 4 sang bidadarinya mbanaran ya. Bunda, kangge cewek sing cantik-cantik kinten-kinten tembang lagune napa? Ayo. Napa Bunda? Napa Bunda? Loh, Wow. kok ping 7 sih Bu? Akeh. Gak Gelane sih Yuri koyo mari njaluk kawin kontrak saiki njaluk janda 7. Ya Makane bener ping loh. 7 ki kontrak. Ping 7 ki kontrak. Bener, Oh, bener. wong banaran kok iso tepak-tepak lho njaluk lagu Lah ya. iya. Heeh. Bunda yang sana lagune napa? Tambal ban. Iki sing masuk titik. Derek Rondo bocor. ping 7 njaluk ditambal. Bo. Masuk, Bro. Derek Masuk, bocor Bro. makanya durung ditambal. Ping 7 ya wis bocor ya wis legrek goblok. Ya wis gak apa-apa turutin ae tambal ban ya. Ya. Oke. Oke, agak sini sayang. Sini. Terus baik, yang mana hari ini Mbak Retno untuk mendampingi sang bidadari dari kawasan Banaran yang didukung bersama dengan Ari Jaya dan juga AR Lighting ataupun juga ada Lensa Production. Salah satu tembang Tambal Ban iki lho lagune. Ayo. Kene kene kene. Iso. Nah. Ayo. Kene kene. Ayo kakinya. Ayo. Ayo Mas. Aku
Majedor, majedor, dor. Ono penpacar. Wah iki mesti rezeki teko. Majedor, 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 dor. Ban pecah maneh. Isih isuk rezekine tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Leni Sapro lho iki. Oke. Yo. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Golek otot duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib papi duit kantongan. Wayah apes wetengku krasa krocongan. Ayo goyang. BOG. Pancen. Oh yeah. Ayo Om Gomblong. Ayo Mbak Retno. Ayo Mas Bocis. Yo, majedor, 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 dor. ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Majedor, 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 dor. Ban pecah maneh. Isih isuk rezekine tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Terima kasih. Mantap. Ya, nyanyi mana si Tungkas ya? Satu Nggih. lagi, sik kene sayang. Jogetannya penak, Nggih. sikile kayak Penak. wong gejik ngene ya. Nah yo pokok jombo mbol yo. Eh. Ojo ngene lho, Nduk, ojo. Tapi kan Awas, pinter. Yo, mek ngene ngetek jombo. Gelem ngene, joget. ojo. Nanti bangan sing pertama mang menenge koyo patung. Lomba. Lah iki penake.